Dek, tadi kok gambare Mbak Tuti dihilangkan nih gimana? Sing ngilangke sapa? Oh, sing niki sing inti lho. Halah, ngapunten nggih Bu Tuti. Iya. Lah ya toh, tapi terus sampean baleni toh, terus Mbak Tuti mbok lebok kene. Nggih. Oh, sing nggih tampil ibu kula kali bapak kula niku. Oh sing gawe pakmu karo mbokmu to? Wah, ngawur. Oh iya nggih. Kula lalian Lalen ya. Nggih. Sing umur semono iso lalen iki piye? Ya wajar. Ya ora lek sak umurku lali lumrah umur 40 munggah. Sak sampean kan sik cerdas-cerdase, daya ingate sik luar biasa. Sampean umur pira Pak Dalang? Heh? Sampean umur pira? 17. Hah? 17. Kok 17? Lho jare takon umurku. Lek mau nyawang kaya wong gila ngono modele. Le netrone ketok sipit niku. Oh, ngelokne tuwek jawane iki ya. Oke, wis keriput-keriput. Saiki Bu Kesi ya nembang sik sore mau urung nembang coba kaya apa iki ana pamundhut karyane Mbah Sukron ngersakake apa ki mau jenenge Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Menawi Mbah Sukron paring judul Ula Tampar lajeng dipun sowanaken wonten Swargi Ki Anom Surata dipun paringi tambahan judul Nyidra Asmara. Ayo. Monggo Bu Kesi nggih. Jumeneng ta, Bu? Kaya biasane ora. Timbangane engko aku kok unyo-unyo. Ayo. Alah mboten lenggah mawon mengke sing ngadeg genduk Cimora mawon. Kimora to. Kimora. Ayo. Tenan ra ngadeg. Ya ora ngadeg kok sing ngadeg aku lho. Ayo. Kowe aku maksudnya aku ngadeg rono kowe tak tuntun kon ngadeg ngono lho. Ayo. Tapi aku isin lho. Apa? Isin mergane awakku saiki lewemu. Sing ngomong isin iki sapa? Sampeyan tambah umur mas aku malah tambah cantik tambah nom kok ora. Alah gombal. Nun sewu. Kanggene Bagong karo sampeyan iki luwih gampang tresnani wanita 1000 daripada melupakan satu yang telah menjadi lubuk hatiku yang paling dalam. Berbunga-bunga aku. Iya. Waduh lek ngono ikan bandeng gurih rasanya. Wah, cakep. Bojoku yang ganteng semoga setia selamanya. Amin. Muga-muga ora kumat. Ayo. Pangkuripun Bu Kesi ayo. Matik seri angling darama Sapa kuwi? Ampun piyambak to Pak ngejak kancane lek tepuk tangan niku. Nggo sareng tepuk tangan untuk semuanya. Lho ngono kuwi. matur nuwun. Ijan iki mesakne mung disawang kancane. Ayo. Aku tahu mergane ning kono. Ning luar negeri ning Thailand, tepuk tangan duwe kabeh nyawang aku. Ayo. Alah metu ngrokok. Ayo. Terus Bu. Ana cerita tingkae ula kalih ingkang samya jemburaya jenenge Ula Tampar wani gonjak karawane sang maha wiku Penggemarmu sih akeh lho Bu Kesi nalika sore mau akeh piyayi-piyayi sing salaman karo aku. Kula niku estu Pak Dalang ngidola kalih garwane jenengan. Piyayi lek cantike kaya ngono. Batinku ngelem bojoku kok tuwetek ya ngono ya.
Lha kuwi tandha tresna. Ah iya, Bu Kesi ya nyatane mau ning ATM ya dijarake wong lanang langsung pamer karo aku. Tak aku mau dijarake wong lanang. Ya alhamdulillah sik payu aku ya ngono. Iya. Ah iya ngono kuwi ya. Ya aku jane iki pengen nggawe sampean cemburu ngono lho, Pak. Kadang-kadang memang cemburu itu perlu dibangun dalam rumah tangga. Membuktikan yen aku karo sampean iki yo sik cinta tenanan. Laki-laki dan perempuan ini punya cemburu semua, namun ekspresinya berbeda. Lek wong lanang pamane cemburu, meneng ngakep rokok, anggere ling rokok saya cepet, kuwi cemburu ya sini. Ngono kuwi. Set kuwi cemburu. Lek wong wedok lak ora, lek wong lanang meneng, wong wedok mesti pitik dimusuh, lawang dimusuh, prias ngono kuwi. Lunga, ayo minggat pirang-pirang jam. Mulih dhewe numpak Grab. Ayo. Tak kira ya kabeh wong rumah tangga pernah mengalami hal-hal seperti itu. Itu malah awake dhewe iki saya romantis ngono lho. Yen bar tukaran, nenek sing purik minggat ngono kae, terus bali dhewe ra apa-apa. Ning ku tambah romantis ketemune, ngono lho, Pak. Purike apa to purike? Cara Tulungagung purike iki ya nesu karo bojone terus balik mulih nang gone wong tuane. Oh iya, pulangkan saja aku pada ayahku atau ibuku. Ngono kae to. Iya, wis cocok. Ning aku niteni anggere bar tukaran wah tenan menggebu. Ha iya. Ha iya ngono kuwi. Iya. Anangge kinagaraja sasilih nyinaga Instrumen. Yo ye yo ya yo ya ye yo. jenenge nyinaga kini kermane sang resi nagaraja wani selingkuh lan kula liyane kula tampar kurang ajar naga kini asring Klasik ya apik, kreasi ya jos, apane karyane Mbah Sukron menguasai lek Bu Kesi. Iya. Aja dianggep isane gur caping gunung karo kutut manggung. Ha ya kuwi lak mbingek ora. Saiki yo berkembang. Nggih. Bu Kesi. konangan Sri Angling Dharma
Terima kasih. Luar biasa suarane sih banter. Ya. Tur ya sik cetha kedale. Ayo. Kelintune sik cetha. Ya. Pancen ya kehebatane Bu Kesi nggen kuwi. A I U E O ne kuwi isih jelas kabeh. Heeh. Anggere nyindene talu jarwa muda ngono wah. Kaya terap kaya munggah-munggah ya, Truk. Ayo. Zaman biyen. Wong aku biyen iki krungu Bu Kesi mung nyindeni serpek menyura pelok barang ngono. Walah, lha iku njilingi ra umum. Ya ngono jenenge kaprawasa dewaning asmara budaya ya ngono kuwi. Ayo. Coba anu sik kanggo mengenang Swargi Ki Anom Surata, pelok barang. Apa le? Mesti mbiyen Pak Anom asring rutin wayangan wonten ing Gudang Garem. Nggih Pak we, leres nggih. Gudang Garem mbiyen nyerah Pak Anom terus Pak Mantep kuwi setahun 2 kali. Ya. Dalam lagunya Sela ing janji digarap kur. Ya. Nah. Monggo klaturaken para penggemar-penggemar ingkang kangen kalian Swargi Ki Anom Surata. Sela ing janji karyanipun Pak Anom Abdi Solo. Yo, dados. Tak yo. Aku
Surata ya, Truk. Nggih, nyuwun pandonganipun pangestunipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi swargi Ki Anom Surata tentrem wonten ing kasuwargan langgeng. Amin. Ya rabbal alamin. Klebu Pakde mantep darsana lan ugi para pepunden dalang sepuh Kediri ya luar biasa. Iya. Biyen Pak Gunar barang ya garwane Bukom Sinah. Heeh. Kuwi dalang sabete Kediri jaman semono. Ya. Ngono kuwi. Lan uga awake dhewe ya melu prihatin terus negarane dhewe lagi ketaman pacoban saka Gusti. Neng Kalimantan kaya ngono ki sing jenenge geni mubal-babal ning alas ora enek enteke ora ana padame. Yes muga-muga enggal entuk pengayoman saka Gusti, klebu kadang-kadange dhewe sing ana ning NTT barang saka gempa bumi ya enggal entuk usada saka Gusti anane kabeh ayem tentrem sak Indonesia anane mung bagya mulya. Amin. Kimono. Ayo no kimono. Kimura. Nah. Pun ngantuk, Nduk? Dereng. Tenan. Dikit. Oh, dikit. Nah, tak takoni bar kuwi ya kathah maling ngono kuwi ya. Nggih, sugeng injing Pak Dalang. Sugeng injing Cahayu luar biasa. Nggih. Sing ngeterke rene wau sinten? Napa? Sing ngeterke teng mriki sinten? Ibu, bapak, kali mbah kula, kali kakak kula. Kok akeh men? Ngono ya mangan kabeh ning kene mau. Bu. Mboten langsung teng panggung nggih. Nggih. Lah ndi bapak ibuke teng pundi? Mboten ngertos wong pisah kok. Maksudnya mboten pisah, maksudnya pisah nggone. Oh, golek nggon dhewe ngono ya. Golek ana lho, Nduk, bapak menjiki bake ora. Kene ora enek. Lah mbiyen cilik aku iki enek kene jenenge dolanan gampang gareng, gambar gareng karo Garuda ngono enek mbiyen. Zaman aku melu bapak ngono nang nggen pagu ngurah pelemahan ngono mesti enek mainan ngono kuwi. Gambar gareng, gambar Garuda. Aku lagi nyedek no, lha iki anake dalang Wondo, ngalih aku. Ayo, konangan, heeh, konangan ngono kuwi. Wis pancen ya ngono kuwi. Lan cerita liya-liyane ngono kuwi. Iya. Sampeyan favorite sapa to? Pamane kaya Pak Cahyo kan mesti duwe dalang idola sebagai inspirasi. Pamane kaya Mbah Narto Sabdo, Pak Mantep. Maksudnya presiden idolamu. Heeh. Oh, idolamu dudu idolaku. Nggih. Kula sing senior nggih, enten Bu Kesi kalih bojone kakak sampean. Kalih piye ngene lho, kalih garwanipun Kang Mas panjenengan. Kalih garwanipun Kang Mas Kasman apa? Garwanipun Pak D Anom Dwija Kangka. Nggih. Ngono lek karo aku lek bapak. Neng kono nyeluke berarti Pak D. Engko lek melu Pak Kangka, nyelukmu Pak Kangka bapak, nyeluk aku malah Om. Nah ngono kuwi carane. Kuwi jenenge Bu Dwi Kurnia Wati. Lek sinden sing enom sapa favoritmu? Sing terkenal nggih. Yo karepmu terkenal apa ora? Mbak Niken. Kali Mbak Lintang, kali almarhum. Alum-alum apa? Sing alum apane? Almarhum. Almarhumah. Almarhum. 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 Alon-alon, Nduk. Almarhum. Almahra. Alon-alone almarhum. Almarhum. Kuwi yen kakung, yen putri berarti almarhumah. Alrala. Ya wis, suwargi ngene, suwargi. Wis lek kleru aja nekat ae to, wis. Almarhumah. Wis ora. Suwargi ngono lho. Suwargi. Sapa Mbak sapa? Mbak Mega. Oh Mbak Mega, Kediri juga ya. Nggih. Lek Bu Kesi senengamu pas Bu Kesi nembang nyanyi apa? Pas nyanyi Jineman Kenya Desa. Oh, Kenya Desa. Iya. Kowe ora ngerti lek Bu Kesi saping gunung, jos. Jos. Kutub manggung, jos. Luntur, jos.
Ya mek telu kuwi tok isane. Kula gumone pas Bu Kesi nyanyi Ulo Tampar mang kula nggih iso asline. Oh, sorry, Nduk, kudune sing tak kongkon awakmu ya mau ya. Nggih. Mesti batinmu aku iso guru ngono kuwi ngono ya, Nduk ya. Nggih. Oh, sepurane. Makane kula karo umi-umi mang. Oh. Karo umi-umi alumhum, Nggih. alumhum ngono ya, Nduk. Nggih. iya. Umi-umi gara-gara kula kok ngrungokne Bu Kesi lak nyanyi jan walus terus santai. Heeh. Kalih Heeh. garwane sampeyan, kalih duh napa nggih. Nggih, pokoke niku nggih. Halus wis. Halus, heeh. Nggih. Nah, aku ora ngerti lek sampean bak iso ula tampar ngerti kok. Gandeng Nggih. ula tampar wis diaturake. Kowe nembang ula sawa ya, Nduk? Lho, mboten kula badhe nembang jeneman kok. Hah? Jeneman apa? Jineman. Oh, jineman. Nggih. Ayo. Mbak Mirga iki wis wargi berarti lek nyeluk piye mau? Almarhum Mah. mah Ayo. almalah Wis nembang. Lek guru ngono kuwi akeh kancane nembang apik omong Nggih. bingunge akeh kene iki ngono ya. nggih. Ya nembang ayo ora apa nggih. Kula badhe nembang jeneman mijil ketoprak dilanjutaken jeneman adu semu nggih. Nggih. Ayo. Yo berkate ndang didum ayo. Nggih. Ayo, gendul. Lha iki mase maem berkate niki. Oh iya. Ayo Mas Joko niku jenenge ora ayo. Apa? Tapi yang Jan suaramu kaya alamhuman apa mau? almarhum Oh mah. iya. Ayo. Waya apa iki Ya bener. Apik, Nduk, apik tenan. Klasik angel lho, Nduk, kaya ngene tur langsung rangkep sampean. Nggih, Pak Dalan. Wah iya, jan alamipun kang Nduk ayo. Nggih. Kalau wis sampean lek nyinden kae dalange kae, ayo. Kaget tak kira rambu nusul e, ayo. Nggih. Oh, ndalang kae engko. Kuwi. Nggih. Arep cakilan lho kuwi kae. Nggih. Terus Nduk Cahayu. Jogja Solo ngulon apa setia nek lakon
sing sayuk-sayuk sing rukun-rukun. Ya, ngono kuwi apik. Lanjut nggih Pak Dalang. Lanjut, lah harus lanjut no. Ayo. Marah terus Estu Bapak Ibu niki angel tuh niki langsung rangkep. Tapi jek enek Pak Dalang. Hah? Jek enek. Jene apa? Sing niki lho tak diduwi nggih. Apa ta judule? Lho, nggih. Kados niku lho. Oh iya, kados. Kados sinten, Nduk? Ayo. Nggih 2 kali bener Bu Kesi. Wah iya, iya 2 Nggih. kali. Tapi lirike beda nggih Bu Kesi. Nggih, cakepane Mbak Birgita Ayu jan pinter. Waduh. Bocah ki tak tuthuk kene ora. Nggih. Ya omongane celebang-celebung mari gemes ora. Nggih Pak Dalang. Kowe malah susu kaya sinden jaman 70-an ngono Nduk. Ayo. Nggih Pak Dalang. Bos. Rungono ya Pak Dalang. Pama aku randang tak juangkah tak piting ngene ora ayo. Nggih, nggih. Ayo. Kados Gusti Balanda ya apa? Once. Balanda. Iya ya Lu, dua. Perkoso. Guyu karo nglirik aku rekake ae. Cek. Kula napa to kok nglirik sampean terus iki? Lah mbok sing dimoto kowe kok ora. Kula nggih. Kula
nonton kok nonton toh. Deloki napa nggih basa kramane? Ningali. Ningali sampean teko ngarep niki kok kaya Ayo, ngerti buta ngono, Ndang. boten. Apa? Kaya dredeg ngono lho. Oh, ndredeg ta? Nggih. Oh iya. Ketoke guwelek. Wow. Nggih. Ngomong kaya ngene galak. Wong karo sampean ya gemati ya galak. Nggih. Nggih. Nyapa nyawang aku tuh nyawang Bukesi, nyawang aku nyawang Bukesi itu nyapa? Dikongkon Bukesi ngene. Apa iso wong driji mundhek kabeh arep ngene? Ngene. Piye kuwi? Ngene. Ya apa artine apa? Sarange. Wah, sarange ya. Nggih. Jas. Nggih. Oh, lali nembange, sik-sik lho. Nggih. Ayo. Alah, mboten lali. Waduh ya. Apa sidreng janji Tepuk tangan para lenggah, luar biasa Cek, Pak ajaib. Dalang. Yo tepuk tangan sik to. Oh, nggih, Selani. mboten apa. Tepuk tangan. Iki cah piye to gumun ora ya. Ki melak Nggih. mijile wis rampung. Nggih. Terus arepe apa? Jineman adu semu. Angel men mbok adu jago ae. Oh, alah alah alah. Alah ya. Ayo. Nggih. Mas tarase nggih, Mas. Aduh. Parase nggih Mas mripate. Sanadyan mong aduh sama terus ketulung nadyan mong tansah guyub nanging sejak ini Wis ki mau, Nduk. Nggih, sampun. Luar biasa. Sik Pak Dalang. Kula pengen tanya Mas niku lho sing niku lho. Sing brengos niku lho. Nah, niku nggih sing niku. Kok mang pas kula nyanyi kok ngene nggih. Ngene napa niku? Hah? Ngene. Ngabani. Ngene. Ngene ngapa, Mas? Ngono kuwi. Karo ngene karo mangan. Masa mangane kok omongke nggih. Pancen kuwi sewengi yo mangan terus ngono kuwi ora. Nggih. Nggih sampean ben ra ngantuk ngono lho. Nggih. Sik aku tak takon, sebabe apa? Sampeyan kok ora milih nembang-nembang sing era sekarang kok malah sing klasik-klasik tur ya angel kaya ngono kuwi lho. Sebabe apa, Nduk? Gak tahu. Gak tahu ya. Gimana? Gimana Pak Dalang? Giman ra melu giman ora. Nggih pingin pingin niku nggih pingin
lagu sing dhisik terkenal, saiki gak terkenal, pengen diketerkenal neneh. Wah iya, kuwi lho. Kuwi jenenge cara Jawa ndudah mutiara kependem. Oh, nggih, kependem. Heeh. Ngono kuwi, dadi mbiyen sing tau hit terkenal no to. Terus akhirnya kuwi terus apa kuwi kalah karo lagu-lagu liyane, akhirnya kok muncul kene ben terkenal neh. Anjih, pinter sampean. Iki anake sapa kok iso? Anake Ayu. Oh, ibumu jenenge Ayu. Yayu. Oh, Yayu. Wah iya. Bener, Yayu yuyuke Yoyo. Ah iya. Nggih. Ah iya ngono kuwi, Nduk. Sampeyan kok ya rekake WA karo Bu Kesi. Bu Kesi kula teng Posarang nderek. Ngono kuwi piye, Nduk? Kula mboten ngomongi ngono iki. Lah piye? Bu, kalau ada tanggapan di Kediri napa teng pundi Ki Mora dijak nggih, Bu. Terus langsung dikabari, "Oh, Dek, oh, Dek. Oh, Dek. Iya, ini ada 24 Agustus di Gereja Posarang." Iya, terus mak jawab piye? Nggih, matur suwun. Oh, suarane dadi cilik kabeh ngelik kabeh. Nggih, matur suwun. Oh, akhirnya tekan kene. Nggih. Jadi sampe rekake yo nggawe iklan dhewe ning Medsos. Medsos apa? Hah? Medsos apa ya? Medsos. Medsos, Medsos. Medsos. Media massa dadi medsos. Medsos. Media sosial kok media massa. Media sosial. Heeh. Media sosial. Heeh. Sampe nek iklan dhewe to, pagelaran wayang kulit kita Ayu Kuntadi dengan sinden Kimura ngono to. J. Oh iya, nek fotomu ngono ya. J. Oh. Nek nyapa kuwi Mbak Tuti barang gambare kok lebokne ning iklanmu? Mana? Kok dilangi? Yang mana? Sik Mbak Tuti nomor loro jare gambare kok ilangi sebabnya apa? Itu loh Dek, tadi kok gambare Mbak Tuti dihilangkan nih gimana? Sing ilangke sapa? Oh, sing niki sing inti lho. Halah, ngapunten nggih Bu Tuti. Iya. Lah ya toh, tapi terus sampean baleni toh, terus Mbak Tuti mbok lebok kene. Nggih. Oh, sing nggih tamplet ibu kula kali bapak kula niku. Oh sing gawe pakmu karo mbokmu to? Wah, ngawur. Oh iya nggih. Kula lalian Lalen ya. Nggih. Sing umur semono iso lalen iki piye? Ya wajar. Ya ora lek sak umurku lali lumrah umur 40 munggah. Lek sak sampean kan sik cerdas-cerdase, daya ingate sik luar biasa. Sampean umur pira, Pak Dalang? Heh? Sampean umur pira? 17. Hah? 17. Kok 17? Lho jare takon umurku. Lek mau nyawang kaya wong gila ngono modele. Le netrone ketok sipit niku. Oh, ngelokne tuwek Jawane iki ayo. Oke, wis keriput-keriput. Wis kaya jarik ya miru ya. Oh nggih, sampean ra nutup aurat. Lho niku. Endi? Boten sah didelok cah cilik. Lha endi wong tak tutupi lho iki nduk nggawe semene lho ngene iki ben pamrih apa? Lek ngepraki ben lincah, ben iki lak karo ibumu kese ditumbasne jarik iki jarik apa kuwi tulis, batike tulis lek kobong kena rokok kan eman-eman tak sisihke rene. Alah, nggih. Jarikmu cap to pol-pole. Ha ya. Nggih, nek ape tak gawe nguyu mayah kuwi, tak gawe ngulur, gak iso tak ngene nih. Makane tak cepot langsung. Ngulur, nguyuh apa ngulur? Nguyuh. Kowe mau ngulur ora? Iya. Nguyuh. Oh, stagene dilur sik lagi nguyuh ya, Nduk ya. Nggih, gak iso tak ngene nih. Saking seseke ngene. Lah kowe lemu ya ra mok. Mangan aja akeh-akeh. Sampean koyo triplek no. Apa? Triplek. Triplek iki lek cilik ora. Kurun nemen. Heh? Kurun nemen. Sampean apa ora tau mangan? Mangan, padha ae sego ya tak pangan. Oh, nggih. Mau apa tak pangan sing penting bergizi. Nggih. Pengen diberi apresiasi karo Bu Kesi ora? Mau. Kula pengen besok kalau ketemu lagi pengen bisa menembangkan jenengan kenyo desa. Sesuk bengi tanggapan ora? Hah? Besok malam. Besok malam, boten. Boten tanggapan. Tenan ra tanggapan? Gak. Wah, syukur lek ngono. Ya wis aku ya ora tanggapan. Turu ae ning omah ya, Nduk. Alah. Ayo, Bu Kesi ayo memberi pesan-kesan ben saya semangat iki. Ayo. Nggih, Genduk Kimoran iki salah sawijining pesinden cilik ingkang multi talenta. Nggih.
dengan usia masih semuda ini namun sudah menguasai banyak materi tembang-tembang klasik dan itu sangat langka sekali. Jadi Kimora, jong guyu wae. Dikandani buka sih malah kikian. Rene madhep rono. Nah, nyawang penonton meresani rono. Aja dikuwi kelit. Kene lho. Kene cedhak kene karo Bukesi. Nah, Nggih. semenjejer karo Bukesi ini lah esuk muga-muga dadi sinden kondang kuncara Anjayeng Bawana iso nggawe arum kuncarane Kabupaten Kediri lan keluargamu ya, Nduk. Maapane, Mbak? Didangu Bukesi kok. Diri siapa Iki nih? lek dadi Didongani. dadi pamor kuliah ning Oke. isi muni celometan bocah model ngene iki ora. Nah iku mau lek ngendikane Pak Cahyo. Nggih. Materi dikuasai dhisik, pinter dikuasai dhisik, celometane keri. Nah, iki mau Pak Cahyo ngendikan guyonane. Nggih. Nek guyon ya perlu, tapi guyone engko diperhalus sithik ngono. Nek ndak apa-apa karena kamu masih anak-anak kecil, bebas. Ngono ya. Nggih. Contoh, matane Pak Dalang iku lho, iku mau. Nah, ndak parang niku, ya. Nggih. Nah, ngoten. Ning gandengku sik cilik ndak apa-apa, Nduk Cahayu. Sing penting sampean tetap semangat sinau nyinden. Bukesi arep takon, sampean sinau tembang klasik pertama kali kuwi materi tembang apa, ngrungokke rekamane sapa, Nduk? Kula pertama kali nggih belajar Pangkurinoso Oh iya, rekamane sapa ning endi lek mau krungu, Nduk? teng Banana. Banana iki. Campur sari banana. Ayo Kang Nano ayo. Oh iya. Pinter. Ora apa-apa. Bar Pangkurinoso terus tembang apa meneh, Nduk sing mbok sinaoni? Ngimpi. Ngimpi, mirengke rekamane sapa? Mboten. Ora sandedep, biasa wae kabeh. Tenang, Bukesi gak nakal gak galak, Nduk. Stop. Tak Nih. sangoni mbok tenan, ya. Kula supe. Oh iya wis ora apa-apa. Ndak apa-apa, Nduk, sing penting tetep giat belajare. Nyinden ning panggung ya penting, ning sekolah ning pawiyatan kuwi juga penting. Aja nganti yen sampean kok bengine nyinden awane nganti ora mlebu sekolah iman-iman. Sekolah tetep yang nomor 1. Nah, ngono ya? Nggih. Nggih, sampun Pak Dalang. Matur Lah suwun. jare arep disangoni, engko ya. Oh, nyah, tak sangoni saiki, Nduk. Wah, sing tuwek karo sing cilik padha lalene. Ayo. Tak sangoni kok Bukesi selak ngantuk. Walah, malah enak nang kene iki. Rene kok tak wetak ngono ora. Mbok matur nuwun malah enak. Nggih, matur suwun nggih Bukesi, mugi-mugi rezekine lancar. Anake soleh-solehah. Oh iya, pinter. Terus napa nggih? Diparingi sehat, Amin. diparingi rezeki sing lancar. Amin. Paringi sehat. Nggih. Jadi Bu dosen yang pinter dan cantik jelita. Amin ya, terima kasih Kimura. Nggih, matur suwun nggih Pak Dalang sing ganteng-ganteng dhewe. Wah, bareng kaya duwe wale ngelem-ngelem ora. Alah nggih no. Sampe nek tak ajak ning luar Kediri ngono ya gelem. Luar Kediri, oh nggih panggah kuwi. Besok kapan-kapan ya tak sasi ngarep engko nang nggen anu kae. Segoro Kidul sik ngidul neh nduk esuk. Goro Kidul. Heeh, Australia. Oh, Australia. Heeh. Oh nggih. Gelem. Gelem. Emang enten? Hah? Enten to? Lho anang piye to kuwi ora ndelok peta bar apa kuwi jenenge samudra kae terus bar kuwi itu Australia. Oh nggih. Nang Bana sampean payu ya ning Australia. ora. Yo, ayo. Biasane gaya andoke didelen ning sirahe sampean. Enggak, kapan? Lah pas niku pas. Wah, ka diedit karo wong-wong asline ora. Alah, oh nggih nggih. Nggih, Nggih, paling kula mek ngimpi tok. Ayo ngimpi. Pak Seripit ya, Nduk. Siap, gerak. Siap, gerak. Tahu baris ora? Tahu. Siap, gerak. Ayo, hadap kiri, gerak. Kiri. Kiri pundi, Pak? Ayo kirimu lah. Kiwa. Nah, satu langkah ke kanan, gerak. Satu langkah kanan, kuwi maju ora kanan, blek. Mundur 2 langkah, jalan. 2 langkah. Di loro. Hop, duduk, gerak. Wis lungguh. Nah, omong endakan kok.
Ora jos kowe kapan-kapan petuk ya. Engko Pak Cahya ning apa ning endi wi? Ning ndi Bukesi? Enek sing ning anu to Nganjuk kuwi engko ben dibel karo Bukesi ya. Karo tulung ibu ngomong ngono. Kon golekne tanggapan Pak Cahya ning Kediri ya. Ayo ngono kuwi. Iki mana pamundhut, Truk? Iki moragen istirahat. Apa kuwi gubuk asmara wong ya pamundhut. Ayo, Mbak Dian karo Mbak Triastuti coba kaya apa? Iya. Artis kita ben tampil. Ayo nggih. Ayo. Dari Madiun dan juga dari Ngawi. Ayo, berdiri. Iki. Seragame ya do apik-apik kaya ngono. Apik no. Jarike ya jos. Jos yo ben. Jos yo ben piye ora. Apa kaya apa ya anune apa kuwi bawane pucung diaturake. Ayo. Mbak Dian sik ya Mbak Dian. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsun yen kemutan Oper Mbak Triastuti. lelampahan kang Bojone rime sik pakem biasane. Oh, munggah. iso mudun ya Pak ya Mudun ya, ya. sopo. Terlatih. Waduh, ya berganti kok. Ayo. Nana, ya. Tresno. Tresno, tresno, tresno. Tulus. Apik kalau Mbak Lia lek guyu nganti crut ya ngono. Tulus. Natyan ning gubuk asmara. Ya, terima kasih. Monggo diaturake gubuk asmara saking Kendang Mas Nopal. Yuk diadoske.
Mbak Tuti, Mbak Dian tetep neng kono, Mbak Birgita, Mbak Winong jumeneng. Ayo. Perwakilan dari Caksi dan juga Sencaki. Ayo. Supaya lestari anggene silaturahim keluarga besar ing gereja Katolik Puh Sarang. Yo ngaturake lelagon lestari. Ya. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng wungon lumantar streaming sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi saged kinarya jampining sayah. Monggo lestari dados.
dasare tasakuran 90 tahun Gereja Katolik Poh Sarang barengi karo ulang tahun NKRI yang ke-81 8 karo 1 ya 9 padha sangane nggih. Merdeka ki apa ta, Truk? Nah, tembung merdeka kuwi asale saka basa Sanskerta ya kuwi mahardika yang artinya besar dan luasnya kemakmuran yang melimpah. Kejaba saka kuwi tembung mahardika uga dimaknani berbudi luhur, bermartabat, mempunyai kedudukan yang tinggi. Lah, ing basa Jawa kuno ing kitab Niti Sastra, mahardika tegese wicaksana, uripe ora kebondo karo kadonyan. Tembung mardika terus bergeser dalam bahasa Melayu menjadi merdeka. Banjur disederhanakan menjadi merdeka. Di era sekarang merdeka dimaknai tentang kebebasan dan juga kemandirian. Ning nyatane saiki janjane awake dhewe wis merdeka apa durung? Sing merdeka iki sapa? Nah, kuwi. Yen ana pitakon kaya ngono kuwi mesti ana hubungane karo keadilan. Nadyan adil kuwi pancen kudu diperjuangkan, nanging ning donya iki ingkang sinebut adil isih kebuntel dening napsune menungsa. Mula merdeka kuwi dununge ana rasa tentreming jiwa. Dene jiwa bisane tentrem lamun ta uripe menungsa tansah dilambari gedene rasa syukur, legawa, sabar nrimo lan ikhlas nampa kanyatan kang ana, adoh saka rasa sambat lan ngresula. Lah kuwi to sejatine ingkang sinebut merdeka. Nah, ya.